Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad Rabbi salli alaihi wasallim sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladhi kataba ala nafsihi al-baqa wa ala ma khalaqahu minal ardi was samai wa ma fihi mal fana. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sayyidi ahli al-istifa'i wal istiba' wa ala sa'iri alihi wa atba'ihi wa wurrasihi ahli as-safa'i wal naqa'. Salatan wa salaman ta'imain mutalazimain mutawasilain ila yaumil jaza fi daril baqa. Al-Mukarramun wal-Muhtaramun para kiai, para sepuh, pinisepuh ingkang sami rawuh, sedaya ingkang kawula takdimi, kawula mulyakaken, keluarga besar saking sahibil bait, keluarganipun saking Mas Hendi ingkang dalu menika pun kholi pun sarengaken kalian kholipun panjenenganipun almarhum wal maghfurlah Simbah Kiai Haji Memon Zubair. Soho bapak-bapak ibu-ibu ingkang sami rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken, ingkang kaping sepindah ngunjukaken syukur wonten ing arsa dalem Allah Subhanahu wa taala dalu menika kanthi taufik saking Allah, inayah saking Allah, kawula diberi kemudahan saged sowan dhateng masyarakat dusun napa iki Rejo Winang atas undangan saking Mas Hendi. Undangane pun mendadak menika wae. Nggih. Kawula mboten saged sowan kasik amargi wau mlawit enjang ngantos kula badhe bidal wau jam 8 menika wonten kedatangan santri baru. Kedatangan ya awit enjang ngantos nembe rampung wau 7:30. Tentang berbagai daerah santri baru. Bila kula ngene pun dumugi mriki sampun sawetawis dalu. Satesipun Mas Hendi wanti-wanti supados jam 8 tugi mriki. Lah kula jam 8 rumbi bidal. Kula saestu nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun. Nai dusun Rejo ngendi? Sewinangun menika kadosipun nembe kula sak niki nek Kemiri sing ngene kaya Raden Ki Junedi. Ya sarga kauman sing mriko wonten pondok kene sedo sinten niki wonten.
wonten formalipun ya. Terus salam. Ajeng niko daerah Pak Kiai Allah Kemiri kese ngetan mawon Awinong Pak Kiai situ lho asikir asing nem niko ning sepuh wonten niko ya Khalil nggih soal niko nggih alhamdulillah sakit sowan mriki nderekaken acara haul dalu menika. Insyaallah mangke kula bablas dateng Kediri. Nenten acara haul ugi wonten Kediri, haul masyayikh Thariqah Al-Naqsyabandiyah. Alhamdulillah sakit nderekaken kersanipun Mas Hendi. Mas Hendi menika rumiyin akrab kali Mbah Maimun Zubair. Saking Sarang. Kulo nek teng Sarang nggih sering kepethak-pethuk kali Mas Hendi. Mugi-mugi kanthi haul menika mugi-mugi saged pikantuk berkah saking Mbah Maimun Zubair. Allahumma amin. Para rawuh ingkang tansah kawula mulyakaken kraton menika khalipun Mbah Maimun kula nggih mbeta putrinipun Mbah Maimun. Putri Mbah Maimun menika ibunipun anak kula, Pak. Terus ya nggih. Ibunipun anak kula. Rin nalika kula mondok tengene Mbah Maimun tahun wolung doso gangsal kula mondok mriko piyambake nembe umur kalih tahun. Terus Pak. Kalih tahun. Terus kula mriko mondok kula pun ageng niku tesih nembe lair. Kanten lairipun tahun wolung doso kalih. Kula mriko wolung doso gangsal jatuh 3 tahun. Mila kula nikah ya Mbak ETC umur 14 tahun. Kulo 30 tahun. Mantep nggih Bu nggih. Insyaallah. Para rawuh ingkang kawula tatimi, kawula mulyakaken. Haul menika pengetan tahunan wafatipun salah setunggalipun kawulanipun Allah Subhanahu wa taala. Mila pengaosan dalam rangka haul menika pantesipun nggih berbicara tentang kematian. Berbicara tentang kematian nggih ngrembak dhateng soal-soal akhirat. Ngrembak soal akhirat nggih purun boten purun ngrembak soal dunya. Kanten dunya niku bandinganipun akhirat. Ngrembak kematian nggih ngrembak kehidupan. Lah menawi kita ngrembak hidup dan mati wonten dawuhipun Sayyidina Ali menantunipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gusti Kanjeng Nabi dawuh irtahalatid dunya mudbirah wartahalatil akhiratu muqbilah likullin minhuma banun fakunu abna al akhirah wala takunu abna ad-dunya. Ingkang artosipun dunia itu bergerak meninggalkan kita. Sementara akhirat bergerak menyongsong kita.
Jadi orang hidup dari detik ke menit, menit ke jam, jam ke hari, hari ke minggu, minggu ke bulan, terus. Niku hakikatnya manusia itu sedang bergerak meninggalkan dunia, menyongsong. Bergerak meninggalkan dunia, menyongsong akhirat. Bayi lahir, kemudian berkembang, berkembang, berkembang. Ageng, dewasa, remaja, dewasa, sepuh, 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 dangu-dangu apa? Mati. Dangu-dangu apa, Bu? Pecah. Bila pesanipun Sayyidina Ali, fakunu abna al-akhirah wala takunu abna ad-dunya. Jadilah kamu itu anak-anak akhirat, jangan jadi anak dunia. Kranten dunia menika menawi dipun banding akhirat menika sama sekali tidak banding. Suwene mboten imbang. Menawi eco ecanipun boten imbang, menawi rekaos rekaosipun boten imbang. Mandar Gusti Kanjeng Nabi nate dawuh, dunia itu jika dibandingkan dengan akhirat itu hanyalah seperti kita memasukkan ujung jari ke dalam laut. Ujung jari itu kita tarik, kita lihat di ujung jari menika wonten toya sak pinten, itulah dunia. Aston jenengan jangan lebetaken dateng laut dipun tarik niki wonten ujung jari beto toya namung satu tetes. Kata Nabi, satu tetes itulah perlambang dunia, sementara air di lautan lepas itu perlambang nopo? Banyu seganten dipun banding toyo sak tetes imbang napa boten? Suwine pun boten imbang. Tiang gesang wonten dunya niku samangke padhos piantun yuswa 700 taun sampun awet. Ini dusun kawula piyambak Matustia ingkang yuswani pun walung dosa tahun sampun sulit. Nah kira-kira ingkang rawuh no insya Allah gih. Malah seket tahun malih sampun innalillah wa inna ilaihi. Seket tahun malih lagi. Masya Allah. Betul. Sementara akhirat menika kehidupan yang tidak berkesudahan. Akhiratnya sampun boten wonten polipun. Lan dunya namung paling 150 taun. Wonten ingkang 70, wonten ingkang 100, wonten ingkang 50, wonten ingkang 100. Napa malih dipun banding akhirat, dipun banding alam barzah kemawon, tesih dangu alam barzah. Lu alam barzah niku wonten ingkang 100 taun, wonten ingkang 1000 taun wonten ing. Kranten akhir daripada alam barzah menika mulai sampun terjadi kiamat. Kakek-kakek kita ingkang rumi-rumi teng alam barzah sampun ribuan taun. Menika mawon kala Allah wonten Al-Qur'an dipunsebut alhaakumut takatsur hatta zurtumul zurtum. Testiang wonten gene alam barzah menika dipunsebut zurtum. Zurtum ri makna kemiri tuwi. Tuwi iku tilik menjenguk. Tiang sedo sebelum sampai ke akhirat diampir nol tilik tenggene alam barzah. Ribuan tahun kok dipun wastani tilik. Padahal kata-kata tilik no, bener wonten tilik dan nek tilik nggih mesti napa? Kedap nggih.
Nian kagungan putra teng pondok jenengan tuweni, nuweni tili imot putra teng pondok cekap satu hari dua hari. Betul wonten kok tiang sepat tili ala teng pondok ngantos setahun wonten beten mbak. Boten. Setahun itu jenenge ora tili kerasan melu mondok. Tilik dateng sederek ingkang sawek opnam teng griya sakit 1 jam, 2 jam, 3 jam pula. Ngantos sebulan iku ora tilik, kerasan melu op. Nah, jadi tilik menapa sekedak. Lu padahal alam barasa seket ribuan tahun kok dipun wastani sekedap. Kelanten dibanding alam akhir. Bila menawi wonten alam barzah ribuan tahun dipun sebat tilik berarti sekedap napa malih gesang wonten alam dunya Kemiri, Kutoarjo, Projo. Mila piyantun-piyantun rin menyebutaken pilih hidup di dunia itu sekedar mampir napa? Sekedar mampir. Ngaten nggih? Lho bandingane niku akhirat laut air di lautan lepas kehidupan dunia namung sak tetes. Milo jika ada orang mengejar-ngejar dunia melupakan akhirat niku sami mengejar air setetes tetapi menyampaikan air di lautan napa luas. Menawi eco ecanipun boten imbang. Eco tengenin dunyo omahe apik nggih omahe sae aweh awak ora tau mriyah anak manut sedaya bojone nurut niku enak-enake pun gesang pundi enak sing kaya ngoten dibanding akhirat la nisbata tidak berbanding kranten kenikmatan akhirat menika junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawakan mala aina ra'at wala uduna sami'at wala khotoro ala qalbi basyar. Kenikmatan keindahan dunia itu adalah tidak pernah mata melihat, tidak pernah telinga mendengar beritanya, dan tidak pernah terlintas pada benak manusia. Wong Kanjeng Nabi ngendika swarga niku keindahanipun krikile latar swarga niku mutiara inten zamrud zabarjad virus emas niku krikil latar napa swarga. Menawi piyantun-piyantun kemiri menawi kagungan inten didekek wonten latar napa wonten lepet dalem, Pak. Nggih. Ibu-ibu kagungan inten napa mboten, Bu? Allah. Mutiara emas. Masih pun mulai sepuh-sepuh nggih, Bu. Ya Allah. Niku barang-barang edim tentu dipun dekek wonten dalam mandar wonten kamar mandar wonten lebetipun leman leman isor kasur lha niki tengene swarga niku dos krikile latar lha menawi latar mung krikile pun ninten mboten saged kita bayangaken di dalam ruang swarga niku dos pundi mila jinabi dawuh mala aina ra'at wala udhuna sami'at wala khatara ala qalbi basar. Keindahan yang mata tidak pernah melihat, telinga tidak pernah mendengar beritanya, dan tidak pernah terbayang di dalam benak manusia. Milo tiang-tiang ingkang sampun dipun semerepaken swarga, niki pun boten betah urip. Nggih. Para kekasih Allah, para nabi, niku kepengine ndang-ndang mati ben ndang-ndang mlebu napa? Swarga, wong weruh swarga. Weruh indahing swarga. Masya Allah.
Lah bapak-bapak, ibu-ibu menika urip tesih betah napa mboten? Pol. Betah mawi napa? Pol. Saking betahe urip, cangkem perlu tutupi kabeh kala wingi nggih mboten Pak. Ngangge mas kranten wedi mah mati. Tiang niku nek dipun semerpaken widodari swarga nyawang bojone sepet terus ya Allah. Nggih betul Pak. Allah widodari. Mila pesenipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad, fakunu abna al-akhirah wala takunu abna ad-dunya. Jadilah kamu anak-anak akhirat, jangan sampai menjadi anak dunia. Sinaoso gesang ten dunya, tetapi supados dados anak akhirat, artosipun mengutamakan akhirat ketimbang dunia. Walal akhiratu khairun laka minal ula. Dados tiyang gesang wonten dunya niku ana ingkang kegolong anak dunia, wonten ingkang kegolong anak akhirat. Lah cirine siapa anak dunia anak akhirat niki wonten tandane, wonten cirinipun. Cirinipun antawisipun menawi orang-orang ingkang tergolong sampun tergolong anak akhirat niku akan lebih menyukai akhirat ketimbang dunia. Contohnya ya kan, ngian kagungan putra, jenengan pun kabari bilih putra panjenengan menika larine pun sae, salatipun sregep, mandar apal Quran. Remen mboten Pak? Remen pundi kali dikabarin jenengan pikanto hadiah mobil pitu? Remen putrane apal Quran nopo remen hadiah mobil pitu? Manda kali-kali yang ora milih nih. Pun contoh ingkang langkung gampil mawon, jenengan lebih remen duwe mantu bupati nopo mantu kiai? Kiai orang ngandel. Allah tondone maling ngeten Pak, kula nate maca buku seratanipun ulama saing Mesir. Tondo sing bedakan antarane anak dunia kali anak akhirat menawi pinuju kerawuan tamu. Siji tamu teko gawa duit, kali teko jaluk duit. Niki anginipun buka lawang semangat bundi. Assalamualaikum, jenengan intip. Panitia pembangunan masjid ya nggih. Panitia ngangkut tas. Niki anggene pun buka lawang, semangat nopo perjuangan? Perjuangan. Tapi mulai assalamualaikum sampean intip tim sukses. Anggota DPR RI pusat. Buka lawang, semangat mboten? Semangat. Berarti jenengan anak dunia. Pesenipun Sayyidina Ali, fakunu abna al-akhirah, jadilah kamu anak-anak akhirat. Kranten kehidupan akhirat itu adalah kehidupan ingkang hakiki. Inna darul akhirata lahiyal hayawan. Gusti Kanjeng Nabi nate ngumumno, barang siapa sholat subuh berangkat ke masjid jamaah, maka dia pulang membawa sesuatu yang sesuatu ini lebih baik ketimbang dunia seisinya. Subuh jamaah niku angsal ganjaran, sing ganjaran niku ngungkulin dunia seisine. Menarik betul? Menarik. Wau subuh pangkat napa betul?
upami Bupati Purojo gaya pengumuman sapa wonge jamangan subuh bidal mangkat masjid, setiap orang pulang membawa arto gangsal juta. Mangkat mboten? Mangkat. Abna utunya anak dunia. Upami hadiah kontur sejuta, mangkat mboten? Isih mangkat. Setengah juta mangkat? Allah. Satu sewu mangkat? Kenemenen. Allah. Fakunu abna al-akhirah wala takunu abna ad-dunya. Jadilah kita menika anak-anak akhirat. Mugi-mugi kemawon kanthi dalu menika nyempataken wekdal. Mestinipun ngantuk eco sare teng dalem bidal mendatangi undanganipun Mas Hendi dalam rangka ngaos, dalam rangka hormat haulipun piantun-piantun saya, khususipun Simbah Kime Munsuber. Mudah-mudahan menika tanda kita tergolong golonganipun anak-anak akhirat. Allahumma Allahumma Allahumma. Para rawuh hadirin hadirat ingkang tansah kawula mulyakaken, dados kala wau kula aturaken haul menika peringatan tahunan kematian. Isinipun antawisipun caos donga. Ngirim donga, maosaken kalimat tahlil, ngaturi sedekah, ganjaranipun dipun suwanaken, dipun aturaken dhateng piantun ingkang pun haul. Kranten minderek jumhurul ulama waosan-waosan kalimah thayyibah ingkang kita waos menika ganjaranipun saged dumugi dhateng tiyang ingkang sampun seda. Sedekah ingkang kita dalaken menika ulama sepakat ijma bilih pahala sedekah menika sampai dateng tiang ingkang sedo. Lan tiang ingkang sampun sedo dipun kintu waosan kalimat thayyibah, waosan Al-Qur'anul Karim, kados kala sareng maos Yasin menika remen sangat. Remen sehingga nalikanipun pertemuan ruh kalih ruh menika ketinggal. Tiang sampun jali ruhipun tenggene alam barzah menika saged saling kunjung mengunjungi, dados wonten pertemuan roh dan roh, ijtima'ul arwah, talakil arwah, silaturahimipun para roh-roh menika wonten. Multaqal arwah, pertemuanipun roh kalih roh. Lan nalika pun roh kalih roh bertemu menika wonten ingkang sawanganipun tiangipun menika riang gembira, wonten ingkang nyluntrut. Kraton pikato kiriman riang gembira, ora tau oleh kiriman nyelun. Mereka wonten bahasa nyluntrut, betul Pak? Wonten nyluntrut. Nglentruk lho bagi. Nglentruk nggih. Lemes. Ilang duit biasanya lem. Lha niku roh ingkang dipun kintu menika riang, seneng, farah wonten gini alam barzah. Mila dados adatipun ahlus sunnah wal jamaah menika remen caos donga dhateng ahli kubur. Mboten namung caos donga dhateng ahli kubur, ugi ziarah dhateng ahlul kubur, dhateng pesarean. Kula nate maos tunggalipun kitab, naminipun kitab Al-Hawi lil Fatawi, karanganipun ulama ageng saking Maroko, Sayyid Abdullah bin Siddiq Al-Humari. Teng mriku dipuntakeaken, apakah kebiasaan membaca Al-Qur'an di atas kuburan ada tuntunan dari sunnah Nabi? Taman samakil kadang-kadang wonten tiyang ingkang gadah pemanggih keseso, lajeng ngendika
bahwasanya Al-Qur'an itu adalah konsumsi orang hidup, bukan konsumsi orang mati. Betul? Al-Qur'an diturunkan sebagai petunjuk, hudan. Karena Al-Qur'an itu diturunkan sebagai petunjuk, maka itu konsumsi orang hidup. Lah kalau orang mati itu sudah tidak mengkonsumsi Al-Qur'an. Jadi ketika ada Al-Qur'an dibaca di depan jenazah, dipun waos di atas kuburan, itu namanya penyimpangan dari Al-Qur'an, dari tujuan Al-Qur'an diturunkan. Ngoten, Pak. Niki pangandika kesesok. Lanten mungkin baru maca 1-2 kitab, belum baca kitab-kitab yang lain. Macane pun nembe hudan tok nggih. Al-Qur'an sebagai petunjuk hidup, bukan dibacakan di atas kuburan. Wonten kitab niku dipun sebataken dawuhipun salah orang ulama tabi'in. Tariku dipun ngendikaken ingkang cara jawinipun sudah menjadi kebiasaan kami. Kami itu berarti generasi tabi'in. Tabi'in ini muridnya sahabat, sahabat muridnya junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Sudah menjadi kebiasaan kami, kami itu tabi'in, jika ada orang mati kemudian dikubur, maka keluarganya berulang-ulang datang ke kuburan untuk membacakan Al-Qur'anul. Jadi kebiasaan membaca Al-Qur'an di atas kuburan itu sudah berjalan pada zaman budi tabi'in. Tabi'in kok ngelampahkan perkawis menika tentu atas ajaran saking sahabat, sahabat saking junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados kebiasaan ingkang sampun melampah wonten kampung-kampung masyarakat ahli sunnah menika kebiasaan yang punya dasar, bukan kebiasaan yang diada-adakan ingkang cara istilah agama disebut sebagai perbuatan bid'ah. Kadang-kadang tiang saat ini pancen kadang-kadang keseso. Lajeng ngedalaken dawuh Al-Qur'an itu diturunkan untuk petunjuk hidup, untuk menjelaskan mana kebaikan, mana keburukan, menjelaskan mana yang hak, mana yang batil. Maka jika Al-Qur'an dibaca untuk mengobati penyakit, itu berarti membelokkan dari tujuan Al-Qur'an diturunkan. Kata-kata kan nonton kiai tonggone sakit disunaken toyo, toyane pun dipunwasaken Fatihah, falak binas kluhu. Betul-betul, Pak. Niku dikatakan tidak ada petunjuk, wonten petunjuk. Wonten gini kitab Sahihul Bukhari. Nek Bukhari kegeden jenengan mirsani ringkesanipun naminipun Tajridus Shorih. Wonten setunggalipun riwayat saking Sa'id Al-Khudri, Abu Sa'id Al-Khudri. Menika piyambakipun setunggal wekdal kesah dateng alas lah, kalau begini alas. Lajeng wonten gini alas menika kehabisan bekal, lajeng manggi kepala suku atau kepala kampung, tengi lurah lah, lurah Rejowinangun itu lagi. Mampir nyuwun jamuan Pak Lurah. Lah mboten purun maringi jamuan. Lurah mriko mboten lurah Rejowinangun. Delala kersane ala niku lurah niku ditutup kala jengking. Nggih, lurah menika Pak Lurah nggih. Ditutup kala diobati macam-macam mboten mantuk. Lah niki rombongan sahabat menika dipun suwuni supados nyuwuk, sebab zaman riyin sampun tradisi nyuwuk naminipun ruqyah. Kan nyuwuk. Lah sahabat menika dipun suwuni suwukan, lajeng piyambe pun jawab, aku gelem tapi kudu ana upahe. Jadi nyubuk jaluk upah niki ana dalile Pak. Aku gelem nyubuk tapi kudu ana upahe. Mergo
jaluk jamuan lurahe mboten purun jamu. Lah ditutup kala jengking jaluk sewu ge kudu upah. Upahe menika meneh mboten klintu 30 ekor kambing. Nah, kathah mboten, Pak? Balik seekor iku reginipun 1 juta, 30 ekor saput 3 juta. Disuwuk ngangge Fatihah. Dipun waosaken Fatihah sak kala matur. Akhire kondur nggawa kambing 30 napa ekor. Berarti niki Quran saged kangge nyuwuk. Upahe 30 ekor kambing. Mila lek njenengan njaluk suwuk kiai kok upahe rokok loro niku mancing kenemenen. Kebang ya 30 ekor kambing dipun betok pun sembelih badhe pun dahar raja sahabat menika raku gosit ojo kesusu dijahar tak takon maring Kanjeng Nabi halal ta ora iki upahan sumukan mati ya Rasulullah niki kula ngalami ngeten-ngeten niku kula dipun paringi upah 30 ekor kambing dagingnya halal napa mboten ya Rasulullah. Jin Nabi dawuh mboten kok jawab halal mboten. Kanjeng Nabi dawuh endi bagianku? Anane kowe bisa nyuwuk lan mergo ngaji maring aku. Mulane yo kowe oleh upahan yo sing mulang kudu oleh bagian wae. Niku nedhaken saking halale wong Kanjeng Nabi nganten mundut bagian daginge. Ngaten nggih? Nah, mulane pun Al-Qur'anul Karim leres hudan linnas, petunjuk untuk manusia. Tetapi tidak menafikan ada fungsi-fungsi yang lain. Dipun kita akan datang mayit, dadosaken mayit menika diberi ampunan dening Allah Subhanahu wa taala, diberi rahmat dening Gusti, sebab Qur'an niku nek diwaos niku lajeng nurunaken rahmati Allah. Nalika kula ngaos wonten Mekah dipun critani kalih guru kula. Ada dua orang nalikane pun gesang niki bermusuhan terus, musuh bebuyutan. Sing setunggal pejah, barang pejah dikubur, niki sing isih urip burung puas musuhe mati, kuburane didugeni, di atas kuburan si musuh niku diwacano ayat-ayat Quran sing isine bab siksa. Paham nggih? Jadi mayite diwacana ayatul azab kaya dene dawuh sumal jahima sallu njeguro kowe maring neraka jahim menawi diwacana ayat-ayat siksa saking napa gemes dateng musuhe niku kondur niki barang pun macano ayat siksa kondur turu ngimpi musuhe sing wis mati teko mesam-mesem menyatakan matur banuwun masyaallah sampean kok sae banget biyen musuhan barang kula mati sampean teko teng kuburan kula maca Quran dadosaken kula pikantuk rahmate Allah Subhanahu. Lho maca Quran tujuane niku masotaken dadak malah oleh rahmate Gusti Allah. Ngoten nggih. Mula niki insyaallah keluarganipun Pak Hendi dipun waosaken Yasin Al-Qur'anul Karim bingah wonten ing alam barzah. Pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma lale Mbah Memun pun keluwihin ganjaran. Nggih. Dadi wonten tiyang pejah niki teng kuburan keluwihin ganjaran. Dadi seorang patih butuh mari kirimane jenengan. Wong keluwihin napa? Ganjaran. Wong Mbah Memun sedo teng kene Kota Suci Mekah disareaken wonten kuburan Ma'la. Sareyanipun para ulama piantun-piantun agung. Mila kala eling nalika Mbah Memun nembe seda dinten Selasa kula dipun telepon kalih setunggalipun ulama saking Al-Azhar Mesir manipun Dr. Robik Kamil Al-Azhari nate rawuh teng griya kula. Telepon dateng kula isinipun telepon kita takziah dateng kawula piyambake dawuh masyaallah guru panjenengan kok sedanipun saya sangat wekdalipun wekdal ingkang mulya ayyamul haji hari-hari haji panggenanipun panggenan ingkang mulya kota suci disareaken wonten panggenan ingkang mulya lajeng piyambake dawuh saya baru membaca kitab
di dalam kitab itu diceritakan ada orang meninggal dunia, kemudian dikubur teng tanah Ma'la atau Mekah niku. Sederek-sederek ingkang tesih gesang sami maos kalimah thayyibah Yasin dipun kintokake dhateng sederek ingkang sampun pecah dikubur teng Ma'la. Lajeng dalune pun ngimpi dulure sing pun pecah sanjang, aku ora butuh kirimanmu. Sebab wong sing mati dikubur teng Ma'la niku pikantuk rahmat sing kang luweh-luweh ngantek mboten butuh kirimane wong sing urip. Milo jangan-jangan Mas Hendi maca Yasin mbah ngendika, "Hendi, aku ora butuh kirimanmu." Sebab sampun keluwihan ganjar. Kados kula jenengan ziarah dateng Wali Songo, Sunan Ngampel, Sunan Bonang, Sunan Kalijogo, ziarah ngirim mriko. Lho wong para waline Allah sampean kirim. Lamunan kula kaya jenengan ana gubernur kagungan hajat mantu putrane jenengan dugi maringi amplop. Mriki nek kondangan paling gedhe isine pinten, Pak? Ngertos kondangan mboten? Iya. Tiang gadah hajat jenengan rawuh terus nggo amplop mlebu nang kotak, rata-rata standar mriki pinten? 50.000. Niku nek wong biasa, nek Pak Lurah pinten? Ditengeri lho Pak Lurah. Lha jenengan kondangan tuh gubernur nglebokno duit 50.000. Allah. Gubernur perlu leweh-leweh. Nggih bener, Pak. Jenengan nglebokno 1 juta mboten kuat, kuate 50.000, 50.000 tumrape gubernur niku slilit. Slilit. Lho jenengan ziarah ngintu dateng Wali Songo. Ganjarane pun leweh-leweh. Jenengan mau terima maca kul huping telu kali ngantuk. Selilit mboten niku? Selilit. Lho Wali Songo niku leweh-leweh. Mboten leweh-leweh Gus pundi? Orang yang mengawali kebaikan di tanah Jawa adalah Wali Songo. Nggih mboten, Pak? Sing ngawali sholat, sing ngawali puasa, sing ngawali maca Quran, ngawali haji, walhasil mengawali kebaikan-kebaikan iku Wali Songo. Lah dawuhipun Kanjeng Nabi dipun ngendikaken, barang siapa mengawali satu kebaikan dan kebaikan ini dilanjutkan oleh generasi setelahnya, generasi setelahnya terus, maka orang yang mengawali kebaikan ini akan mendapat pahala kebaikan itu tanpa ada hentinya. Paham ya, Pak? Wali Songo ngawali sholat bakdo niku tiang-tiang Jawi sami sholat terus sampai sholat sampai ila yaumil kiamah, pahala orang salat di Indonesia sampai kiamat pahalanya diberikan kepada Wali Songo. Kelebihan ganjaran betul? Allah. Lho kok trimo jenengan kul huping telu. Lah, tapi kranten niku didhawuhno kula nek ziarah dateng Wali Songo, nggih kula niki nggih nyintu Wali Songo, tapi sakjane kula niki mboten patek tekan ati. Mila kula sering matur, ziarah kubur niku tujuane niki macam-macam. Ana tujuan ziarah kubur untuk mengingat-ingat kematian. Nyen ziarah kubur dados eling pati e jebule kabeh wong bakale napa? Mati. Nah, nenek ziarah kubur tujuan eling pati niki mboten pilih-pilih kuburane para wali. Siapa saja yang mati dikubur saged jenengan ziarahi menjadi media ngelingi napa mati. Ngeten nggih? Wonten kalane ziarah kubur kula dening ngintu donga. Ngirim maos kalimat tahlil, memberi manfaat dhateng tiyang ingkang pejah wonten. Nek niku kuburane tiang umum biasa. Wonten ziarah kubur tujuane mboten eling pati, bukan sekedar eling pati, mboten sekedar ngirim donga, tapi tujuane ngalap barokah. Wonten tujuan ngalap barokah. Lho jenengan ziarah dateng Wali Songo kok ngirim nguyai segoro. Nguyai napa? Tujuannya ziarah Wali Songo ngalap nopo barokah, aduh ngalap barokah.
riyen penduduk Madinah mengalami paceklik dangu bertahun-tahun mboten jawah. Lajeng tiang-tiang sami sowan dateng garwanipun Kanjeng Nabi, asmanipun Aisyah. Nalika niku Kanjeng Nabi sampun sedo ingkang menjadi khalifah pemimpin pemerintahan namanya Umar bin Khattab. Sowan dateng Ummu Minim mengajukan persoalan penderitaan masyarakat kan dangu mboten jawah. Lajeng kalih Ummu Minin diberi petunjuk, zuru kubro nabiyikum, kamu berziarah datang kuburane nabimu. Nah, itu tujuannya ziarah ngalah berkah supados wonten jawah. Jadi wonten ziarah kubur niki bukan sekedar ngeling pati, bukan sekedar ngintu dungo, tapi ziarah kubur justru ngalap nopo barokah. Mila niki terus kremanipun ahlu sunnah wal jamaah. Mila dalu menika kita ngokali Mbah Maimun Zubair pun sarengaken dateng tiang sepaipun Mas Hendi, kita ngintu donga tetapi ugi kita ngajeng-ngajeng berkah saking Mbah Maimun Zubair. Mugi-mugi kula njenengan pikantuk berkah dunia akhirat. Allahumma amin. Bagian dari mahabbah, mahabbah dateng tiang soleh niki manfaat dunia akhirat. Sebab rumiyin wonten tiyang sowan dateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad, tiyang menika matur, ya Rasulullah, mata taqumu sa'ah, jinabi kiamat menika kapan? Kalekan jinabi dipun jawab, madza a'tadalaha, kowe takon dino kiamat bekalmu apa? Tiyang menika matur, ya Rasulullah, lam uksir minas sholah walam uksir minasyam, kulo dereng ahli ngata-ngatakan sholat, dereng ahli ngatakan puasa, tapi malah kulo remen dateng panjenengan. Kulo sholat kulo biasa, puasa kulo biasa, tapi manah kok remen dateng panjenengan. Jinabi dawuh, anta ma'i fil jannah, kue besok bareng-bareng karo aku nang swarga. Sebab fa'innal mar'a yuhsyaru ma'a man ahab, sebab wong iku besok nang akhirat bakal dikumpulno karo wong-wong sing didemeni. Demen Kanjeng Nabi, kumpul kalih Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Demen dateng Mbah Maimun piatun soleh, insyaallah saged sareng kalih Mbah Maimun benjang wonten yaumul akhirat. Allahumma amin. Ngaten nggih? Nggih. Kok sampun dalu nggih, Pak nggih? Mugi-mugi kang segedhe menika ya sampun jam pinter, Pak. Setengah kalih, Pak nggih. Nggih, setengah ras nggih. Ya Allah, kula langsung badhe bidal dateng Sragen Solo lajeng Kediri wae. Mugi-mugi sekedhik menika wonten manfaatipun. Kirang-kirang saestune nabi pangapunten. Mugi-mugi ingkang sama rawuh dipunparingi keberkahan di dunia wal akhirah. Allahumma amin. Pikanto putra wayah ingkang min ahli sholah wal ilmi. Allahumma amin. Kalau ini nanti dihentikannya kali bapak kulo, bapak kulo kiai-kiai alit-alitan lah. Bapak kulo nanti dawuh, nek kepengin duwe anak soleh, seneng karo wong soleh. Biasanya seneng karo wong soleh, iku anake putune ana sing dadi wong soleh. Nek kepengin duwe anak alim, pinter ilmu agama, seneng karo wong alim. Biasanya nek seneng karo wong alim, niku keturunane ana sing dadi wong alim. Kula gadah tepangan kiai santrine 500. Niku bapake mboten kiai, bapake mandar dereng saged maca Quran. Bapak ingkang mboten saged maca Quran anake dadi kiai, santrine gangsal atus. Kula takon-takono jebule bapake ingkang dereng saged maca Quran seneng banget kalih kiai. Menawi wonten kiai teko iku mesti nyembelih pitik. Matuku ni Mas Hendi nyembelih pitik napa mboten ya? Sapi nggih. Masyaallah, berarti pol iki. Nggih. Niku nek wonten kiai duki nyembelih napa? Pitik niki, pitik niki. Ketekku nyel pitik. Nah, akhirnya putrane mondok. Teng pondok mempeng. Mempeng niku tekun. Barang tekun alim, pinter. Barang pinter dipek mantu kali kiai ini. Kiai ini situ sing ngerti mantu ini sing alim niki. Merko barokahe nek ana kiai nyembelih napa pitik. Niki.
kuatah cita kaya ngoten. Dados ciri abah kula, bapak kula kepengin duwe anak soleh, seneng karo wong soleh. Kepengin duwe anak alim, seneng karo wong alim. Kula nate matur ngeten tengah jenge Pak Bupati Klik. Lintre atau Bupati namine Klik nggih. Saking almarhum nggih Kutoarjo ngidul, daerah pundi ngrapak. Kula mandhap Pak Klik leres Gus dewe jenengan. Rin bapak kula nek wonten camat iku hormat kali camat, akhire kula dadi bupati ngoten. Kira jenengan kepengin arek dadi lurah, lurah rawuh nyembelih PT ngoten. Insyaallah putane dadi napa? Ora cekulah malah dadi bupati. Allahumma kathah crita kaya kotor patah sangat. Ya Allah. Kula niki bapak kula kiai, Pak. Mbah kula kiai, buyut kula kiai, canggah kula dereng kiai. Canggah kula jenengane Dita Wangsa. Laire wonten ing Alang-alang Ngombo. Wonten Alang-alang Ngombo, Pak. Dadi kula keturunan Alang-alang napa? Ngombo pituruh Alang-alang Ngombo. Dita kula gadah canggah Dita Wangsa nurunaken putra Abdul Manan, Abdul Hanron putra Zuhdi, Zuhdi Hisyam, Hisyam kula. Niku saking pituruh, Pak. Niku dereng kiai. Dereng saged maca kitab. Gini kula lalar dereng wonten pondok. Lho kok dadi wonten pondok? Niku canggah kula Dita Wangsa niku seneng kalih kiai. Sehingga wonten kiai utang duit, utang pari. Zaman riyin. Utang pari wong, zaman riyin kiai niku dereng trampil kaya kiai sakniki. Kadang-kadang kurangan pari, nah, kiai sakniki enggak terampil-terampil, so, sambilannya pirang-pirang. Ya, ono bupati melu ngrameni bupati ya oleh sawerane wae. Niku utang pari. Diutangi. Lah wancine nyarutang badhe nyarutang dipuntolak kali cangkah kula. Lho sampun didahar kok diwangsulaken. Mandar mending ngersakaken malih. Niki lumbung kula tesih penuh. Oh kantun betok. Lho saking berkah nika lajeng teng leler wonten pondok ngantos sak mangke. Muga-muga lestantun. Allahumma kathah cita kaya ngoten saking kathah. Nalika kula dadi menantune Mbah Maimun, menantu anyar, diceritani kali Mbah Maimun. Kadang ana anak kiai ora dadi kiai. Kadang sing dudu anak kiai dadi nopo? Ah, sing Mbah Maimun cerita, tapi iki ampun dikandakno wong liya nggih. Kula suwun iki nek direkam ampun di-share iki lah ora wani niki. Kaitane kalau wong sing isih urip je, Pak. Niki kita Mbah Maimun, Pak. Posisi kali Mbah Maimun biyen teng Rembang niku. Teng Rembang niku wonten kiai agung. Naminipun Kiai Khalil bin Harun. Khalil bin Harun niku mbahipun Kiai Mustofa Bisri. Mbahipun Kiai Mustofa mireng ya sing ngene iki. Mbah Kiai Khalil bin Harun niku kiai. Lajeng piyambek ini ku nyambi dagang, mboten gadah modal utang duit. Kali pengusaha sukses Kaji Sugih teng Rembang, jenengane Kaji Sutopo. Sinten Pak? Sutopo. Utang duit 2000. Lah, wancine mangsulaken ngidagang jarit sarung saking Solo. Lah kiai niku dagang tangga-tangga utang kabeh. Akhirnya duitnya orang do mlebu, wancine nyarutang orang no duit kumpul. Akhirnya Mbah Khalil iku ngantek orang wani ngimami, sebab nek ngimami kepethuk karo Kaji Sutopo. Akhirnya libur jamaah gara-gara duwe nopo? Utang. Santi-santi dikendikani, kok nek wong-wong takon jawab Mbah Khalil gerah. Kaji Sutopo melu jamaah lho kok Mbah Khalil mboten ngimami taken kali santri tempu di Mbah Khalil saw gerah oleh ngoten kula tak tuwi padahal iki sing dibedeni akhire sowan terus gerah Mbah kula niki sehat-sehat mawon kula gerah nggih mergo gadah utang maring sampean dereng saged napa nyaruta lajeng Kaji Sutopo menika terharu lajeng matur Mbah
arto kalewu ampun jenengan gale. Pun kula ikhlasaken jenengan mboten usah dagang, jenengan mucal mawon mangke kebutuhan jenengan sehari-hari kula ingkang nyukupi. Oh, kata mangke. Mriki wonten yang suki sing modele ngeten napa mboten, Pak? Mangke lek kula sing nyikapi. Tapi kula nyuwun didongaken anak-anak kula pinter kados panjenengan. Akhire Kaji Sutopo tindak haji, Pak. Kondur haji jenenge dirubah menjadi Mustofa. Ngaten lho. Paham nggih? Kagungan putra Bisri Mustofa, Misbah Mustofa, Makmun Mustofa, telu-telune dadi kiai-kiai gedhe. Mandal Bisri Mustofa nu dipek mantu kare Mbah Khalil ijol duit 2000. Katri kake. Niki apa diceritakno niki Pak Hendi niki rahasia niki wae. Dados niku dadi putra telu dadi ulama besar gara-gara ngutangi napa kiai mboten purun dipun sarutan. Mula sampean dieling-eling nek ana kiai utang aja ditagih. Tapi dadi kiai ampun seneng up. Ngeten nggih. Pun semantik mawon nuruti kersanipun Mas Hendi, mugi-mugi kula jenengan Mas Hendi sedaya benjang saged sarang-sarang kalih Mbah Maimun. Allahumma amin ala hadini ya al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alhamdan bi afin alika fi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azim sultanik. La nuhsi thana'an 'alaik kama asnaita 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda. Falakal hamdu idza radit. Falakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatim lima sabaq. ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تهب لنا ولأولادنا تلابنا علما لدنيا صلاحا وحفيا فتحا ربانيا وكشفا كسيا وولدا بارا تقيا هاديا مهديا برحمتك ارحم الراحمين. اللهم تقبل منا اجتماعنا في هذا المجلس تعلقا بحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وتبددا إلى أوليك علمائك وارزقنا الإخلاص فيه واجعله سببا لمغفرة ذنوبنا وستر عيوبنا وكشف كروبنا وزوال همومنا وبركة عمرنا وصلاحنا صلاح أولادنا وتلامذنا وانتظام حياتنا وحسن عقيبة أمورنا برحمتك أرحم الراحمين. أسألك بحق سيدنا محمد وبحق آل سيدنا محمد وبحرمة أولك يا الله أن تجعل هذه القرية قرية رجو بناغن قرية مؤمنة قرية مسلمة قرية مباركة واجعل أهل القرية penduduk dusun Rejowinangun من أهل الإيمان من أهل الإسلام من أهل الصلاة من أهل التقوى من أهل المغفرة من أهل السعادة في دار الدنيا والآخرة برحمتك أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. سمانتن يربعن بندن بالله توفيق والهداية ورضا والعناية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وشكر لله. الحمد لله وشكر لرسول الله.
syukrulillah alhamdulillah wa syukrulillah azka salati wa salami li rasulillah azka salati wa salami li rasulillah udbil madina Allah fiha Terima kasih.